Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang kalauntaraken dumateng panjenenganipun Bapak Kasun wonten lalatan Dusun Pule saha sedaya perangkat wonten ing Dusun Pule. Lan ugi boten kesupen kalauntaraken dumateng katang-katang sesepuh haji sepuh ingkang dat kinurmatan. Boten kesupen ugi kalauntaraken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa wonten ing lalatan Lampung Rejo. Sedaya perangkat lan ugi kulawarga wonten ing Dusun Pule Lampung Rejo ngimbang Lamongan. Sugeng pepanggihan malih kalan keluarga agung seni paguyuban campur sari budaya mijil saking lalatan Semambi Rejo Sambeng Lamongan. Tesih dipun wengku kalian wong ganteng wong bagus inggih menika Cak Imam Sutono. Sesarengan unglipun Gongso Kyai Agung Tunggul Pamungkas. Kawula ngaturaken gumi panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng kulawarga wonten ing lalatan Dusun Pule. Sampun kersa nimbali kawula sarombongan. Hajatipun boten sanes inggih menika ngawontenaken tasakuran bersih dusun tawi sedekah bumi. Mugi anggenipun ngawontenaken tasakuran tansah pinaringan rahayu widodо kalih sing sambi kala. Boten wonten rubeda halangan setunggal menapa tansah tebih saking pilai sesandingan kelawan rezeki ingkang barokah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Saha pagelaran siang menika kawula tansah dipun sengkuyung kalian Mekarsari Audio Production mijil saking lalatan Dusun Pule Lampung Rejo ngimbang Lamongan. Lan ugi tesih kalibut langsung kalian Sarbut Multimedia Shooting mijil saking lalatan Ganggang Tingan. Lan ugi tesih wonten channelipun liwat live streaming inggih menika Gudang Budaya. Lan pun kesupen ugi mbok pilih kulawarga wonten ing lalatan Dusun Pule nyuwun dipun pinangkani gending saha lelagon para pandemen gending-gending Jawi wonten ing siang menika. Kawula sarombongan badhe sumadya minangkani pamundutan panjenengan sami. Wasana saking sidi pagelaran kawula ngaturaken sugeng siang lan sugeng midhangetaken gending-gending sinambi asus salira. Sumangga.
Ya, terima kasih. Digoyang kembali bareng-bareng Sari Budoyo. Ada Sarbu Multimedia. Gerikis aduh udan gerikis soyo suwe antara gluduke apu wariko nangis opo tohan dirasakno eman-eman do di eman-eman kari seru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan dunge jodoh sing bakalan liyan oh ayo Mas Tono. Ayo bareng kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis dong riko mikir sing kuno maneh kari manis kurang manis tambahi gula asoy wis yo
sembah nuwun. Alhamdulillah. Lho, apa teko? Satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati, bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda, tersebar ke seluruh pelosok negeri, saling menjaga, merangkul, melindungi. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti, bersama dengan hati bersinar di dada selamanya, hingga hancurnya semesta. Hitam baju yang selalu melekat melambangkan persaudaraan yang kekal dan abadi. Air putih simbol bahwa semua manusia kan kembali ke pangkuan ibu pertiwi. Bekanlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti, bersama dengan hati bersinar di dada selamanya, hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti, bersama dengan hati bersinar di dada selamanya, hingga hancurnya semesta. Sari budaya lagi. Oh, oh, oh. Selama bumi ini masih berpenghuni, di situ kami akan tetap berdiri, karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama, berpijak di atas kesetiaan hati, bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda, tersebar ke seluruh pelosok negeri, saling menjaga, merangkul, melindungi. Yuk, mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti, bersama dengan hati bersinar di dada selamanya, hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga teratai
melambangkan persaudaraan yang kekal dan abadi. Kain putih simbol bahwa semua manusia kan kembali ke pangkuan ibu berdiri. Pertiwi mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Ayo mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Apalagi?
mesra kawan arep jaluk tolong bingung leku nembung tekan esok kapan bisa ngadem iki kasmaran pria sing kepati pati
ngedoke marang priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora lagi wong yen sliramu tega palakrama ngulon parane yen wengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresnamu abang lambe nitip kangen Iwan angin sore titip kangene ati mung pangapurane durung ngepi sanemoni tak suwon slirane gelem sabar ngenteni percaya oh sayang aku ra bakal lali kangen aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu padang rembulan ing pelataran saya gugah hati kang kasmaran wanci wis wengi tansaya sepi saya gugah suwungi ati tak suwun sliramu gelem sabar ngenteni kan percaya oh aku kan aku ra bakal lali kangen aku kangen sliramu loe becik patenono timbang perpisahan tekan sulistyo tak ring wangi samudana marang keluarga
putra lewat kincanging alis masa ngendang rasane hatiku senadyan musling serius aku wis mampu ngladeni solamu yo mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kadung ke andrimpo jiwa raga kok kurung kehormatan mamprong rubung arep pinjung urip ana kutha gedhe kami ditembasne mama sama pilih kami apa-apa wae senadyan mung sesijaman mesti kasambatan jangan asam kecut sambele kemangi mangane bebar nyambung gawe senadyan mung lawa tempe ning sehat awake sagere ngombe banyu kendi rokok glinteng dhewe senadyan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpul sakeluarga nganti pokok seger waras kayaku lumpukno kanggo ngregeti sawah uga tuku pipit lan rabuke mangan sak pendinane sego sambel kemangi enak apa wong urip ana alam donya yen awake rekoso urip ra bisa mulya kudangane rama lan ibune sregep nyambut gawe aja lali Gustine Jing
Rene kok. Tresnane wirat moyo tinampi dening Rara Sri senadyan wekasan nira prapteng lena alapu Ya Sari Budaya. Sriyuni mustika tuban laput tresna lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kampus prasaja anandar branti Sriyuni datat grita kang rinaksa kandange pribadi Wiratmaya putra nira sira lawe adipati tuban Sriyuning putraning abdi Yosopati nalika ing nyuci kapupa ing Madyaloka dobrang tanding lawan minat jingga katresnane Wiratmaya tinampi ning Rara Sri senadyan wekasan sira prapteng lena alaku negeri
saik awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki ah tutunmu kuning tondo katresnanku kacu kuning dadi bapele nalika piye kowe isih nyati rano mrene isih tak gumuk ora bisa pisah senadyan wong sadelo yakin balik yo wong bagus wis kangen Lo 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 lo. Kamu sliramu Lo. kacuku Lo, ning lo, tak lo. nunggu balik yo sayangku kumpul karo aku Ayo Pak Agus. Nang adek. Cak ban, nang jaluk sampur. Oke, lah ngono lho ning Caya. Iku sing viral ya iku ning rayap iku. Dit. Adit, Pak Adit, iku sing viral nduk TV-TV yo. Surabaya ku nek gak iku gak gelem saiki. Oke. Ayo kok lungguh. Aja jejer, sing sitok lanange nolor, sitok lanange nolor. Sitoke lanange nolor. Pandeprono. Ah, oke. Simpan. Koplo. Oke. Lah ku wolune kon ngoplo ati. Iya koplo ora apa-apa. Luwe becik patenono timbang berpisah
bosan dadi agelan kutek sangker sari rapet luwes pisan tewu watos kena keset ngatos ngatos api api tak emon tak koe api pasini pakae api aduh pakae api bajing loncat bajing loncat bajing loncat loncat Nggih, kau minangkani. Rajakan Banyuwangi Rino wengi sing tau sepi lanang wadon anekani ngilangake susah ati lungguning pasir-pasiran sambur-samburan rarinduan ambi main selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir gerajakan bisik-bisik semayanan lati janji urip bareng sir-siran ambi kandangan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi kandangan gendeng asli Banyuwangian Sari Budaya
aja ngece kodang kuning agawe pikirku gonjing leret direm tak sawang katon manise iba bunga lamun bisa nyanding lirani Wis ra bakal mas atiku kepincut liyan mung sampean sing gawe aku kepranan ora mendo atiku tansaya dotro tak srenani sona pikaku lute bendo. Matur sembah nuwun kawau minangkani timbalan anu gendinge Sunan saking Pak David. Ibu-ibu dari Karang Taruna Bina Taruna Dusun Bule. Waduh, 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 tangi turu malah empo. Asik. Tanpa lawo, nanging aku nekat imbo. Moto pedes kabeh, golek tompo godhong suro. Tanpa basa-basi, ra kenal kata pakewo. Aku lali tenan, Ayo, Mal. ora Orang karo banter, Mal. mau bengi Tambah maneh, Mal. aku juga tidak paham koyone rong tuwa ning kok aku gampang lali awak teles kabeh apa aku jebor kali efek gedang kluthuk sirahmu metu amanto tak kira dandutan jebola pitik padha kluro tiwas joget-joget goyanganku kluwoget-kluwoget ora wani kalih aku saku ayam panyet ayo atuh gedang kluthuk oh gedang kluthuk Asik. gedang kluthuk gedang kluthuk Asik, Bu Jamal. Ayo. gedang cilik li gedang cilik Ayo Bu Jamal. Tambah banter Bu Jamal. gedang cilik gedangmu cilik Hei. Hei.
Mekaten kala wau anggen kawula paring pasugatan ing dalu menika sampun paripurna. Muga saged damel paripurna panjenengan wasana saking sedhing paklaran kala ngaturaken sugeng dalu sugeng pisan malih Allah pinanggihan malih wilayah Topeng Jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.